Pamit mulai nih Jawa Timuran nih. Nyuwun pamit. Saya kendangi itu saya. Piye, Mbak? Kapan-kapan nek mundur meneh kapok. Mas. Pamit mulai. Ini modal wetan iki. Monggo, Mas Eko, Mbak Sekar. Aku Mas Eko. Aku Jawa Timuran ora iso kok. Aku wong Yogya. Isake kaya Jogja. Pamit mulih model wetan. Heeh. Ora model kayen lho, model wetan. Kayen. Harum to. Ulah. Cek. Ayo, Cah. Baik. Si ya Mas ya. Kena jai pongek. Cik. Oke. Yuk. Ayo. Yuk. Alung di yuk. Alung. Sampai anak kabeh
gulung bingung lagu nembung nanti so kapan bisa nadem hati kasmaran kenyokan kepati pati kapiran cak ngono kuwi ta petang dadat rasane ngapi action thank you.
ayo iyo ayo lurus jalan terus sih. Nah, iki ana kemajuan. Bali. PPKM Jawa Bali. Apa? Borobudur bareng Katut. Ditimbangi. Kira tetep trip iki. Tertek wae. Ah, ambur Abdul. Wis, maut pokoknya. Maut. Ambiar atau sambatan. Acur. Malah bagi PPKM iki. Apa Mas? Tresno kang satu. Lah. Mangkat resepsi berarti pendemunge. Kuwi rong madang lho banter. Iki tertib saiki kok nang madang wah ganas. Oke tertib ya Mas yo. Heeh. Oh. Dilaras aku rasa lho. Pak Budi. Apa? Iki pendemunge kan gaung. Hai. Persis. Nyanting bareng. Aku yo pengen nyanting jane. Kayak apa? Kok kaya ngopo bunga rasa jroning ati bakwan tempe nara prawan tak balekke tekan setia tanpa arah bejombongku urip iki. Gomo nanti ya, Mas Argo. Lupakan semua pacarmu yang lama. Terimalah aku yang menerimamu. Janganlah kita hina ku seperti itu. Lupakan semua. Yang lama marilah bercinta hanya denganmu saja. Malah mlebu wong e gak lho. Wis jam mlebu Mas sapa kae sing lembu. Pancen yo.
jroning ati. Nyatakan setia bukan sekarang. Kecoba tutur iki. Yo. Bali. Denpasar. Balinan Mas, Balinan.
Yo.